Para ding mangke kebareng hangkat sing kelampah kinari langen suka parisuka saringan paguyuban nyampur sari jaya ngujiwa. Kebareng wonten swanipun Diahayu Winarni Jaya Ngujiwa nyampur sari. Wilujeng siang Mbak Yu. Nggih, Mas. Sapa iki? Santi. Santi lagi. Nek Santi kan duwe kala menjing kok. Buka sik. Iki gak ono kala menjinge biasanya ono iki. Biasane ono. Ya sih. Tiliknya Mas Banjul. Wembrut. Udele jare boten. Aku gabah ya, Mas. Boten menika brambut. Nggih, monggo sesarengan. Jaya Ngujiwa. Jaya Ngujiwa. Nggih. Lah mbok kira apa? Gak apa-apa. Jaya kecewa jare. Kok waploki sisan kowe kok. Jaya Ngujiwa. Kok kadang ning pojok ya kejablasan rono mau lho, Mas. Ngendi to? Lah yo balik ning nggon negarane ngono. Ayo iki diaturi napa Mbak Yu? Nggih, pun aturi tak sayang-sayang ngono lho, Mas. Monggo. Nggih. Langsung langgame napa mawi bawa? Monggo kersa aku. Monggo. Langsung yo iso. Bawa. Pemanasan yo. Wah. Iya payugane nganggo bawa nek no. Aku tak ndengokne kok kene bawane Winarni kaya apa. Mbok karo sampean ngono to, Mas? Aku gak iso kok bawa. Hah? Gak iso. Gak iso nek silthik. Iya, Mas. Pinter kok. Gene to. Olah sembarang ngono lho, Mas, ora sing ndi. Mingkar mingkuring ukara hakarono karenan marati suarane jan luar biasa. Luar biasa. Artinya apa, Mas? Luar biasa ki hebat ngono lho. Wah niki kejaba penyanyi nggih bakul jamu. Jamune laris Pak Aris ki bendina kulaan. Pak Aris. Pak Aris tok. Ya. Mbah mak panjel ku mbah ya mbah aku ora ngerti ya. Breh pakarto pakartine ngelmu luhur kang tumrap ning tanah Jawa
Kepareng ngaturaken wilujeng ngamirsani pagelaran sing nyampur sari jayang jiwa. Wonten sawanipun Dihayu Winarti kanthi langgam layak katresnan. Tak
Matur sembah Ya, nuwun. sampun, Mas, Diajeng matur winarni nuwun, sampun keparing monggo. ngaturaken wonten langgam layang katresnan ya nak ya.